GWL. GWL ya Mbak Nati yang di Taiwan. Los. Spesial buat Mas Tresno Karanguni. Mike banterno Mas. Wong ayu sing tak tresnani rina wengi sing tak impi-impi aku ora bisa lali mong sliramu pepujaning ati ye Pak Dicengkon ye matur nuwun matur nuwun. Pisan ketemu ananging gede nerasa tresnaku rina wengi ngarep-arep sok kapan belimu ya Pak ya Sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebacut tresno nanging ati kombo gawe lara hae Dek Rin Mbah Uti suruh sini. ya enggak Mbah Yen mung nyawer sinden iku lino. Nyaweri ngene iki tuk ganjaran luwih gedhe ya. Ya Mbah Uti. Oh, ditampa. Alhamdulillah. Ning joget karo kene anak lanang. Nengok Iya. rambutnya asik tombol kesel lho Pak iki Pak ya. Iya, no. Kaya tanpa dosa atiku ngerat-ngerat Asik. Udah laras. Rin. Ah, kene. Lele oke, le. Caket Pak Lurah Mbah Putih. Wis entuk beras 10 kilo, ya toh. Alhamdulillah berkah barokah Pak Lurah. Masuk. Mbah Putri sing tak sayangi rina wengi sing tak impi-impi aku ora bisa lali mong sliramu pepujaning ati asik. Nadyan sepisan ketemu ananging gede nerasa tresnaku rina wengi tansah nunggah ngarep-arep sok kapan belimu ya Pak ya. Sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebacut tresno nanging ati kumbuh gawe lara ngaturaken wilujeng Pak De Sulur Pak De Belur kuwi an celukane Pak Dem Belur Surya Paloh saya kondange. nuwun sewu nggih
Siapa? Hah? Yo mboten. Pak D kuwi mboten. Wis tenan. Pokoknya nang daerah gonane aman, Dik. Ah, aman. Ning opo Iya. 12 ke Cidr Wiso. Haryanto nggih matur sembah nuwun. Nggih. Sak pupuke kok sak bar ki kok apa jenenge suwuk? Suwuk, Pak. Suwuk. Pungkasane tak trimo lakoku bagian meri sreni. Iya iya. Tetap seneng Mas Harto manten iki Mas sing dusu welawase kowe lunga pamit karo aku iya kapujanku muga-muga kena kanggo nambani ati sing susah sing suwe ora ketemu karo bos duwi Rina wangi tak anti-anti aku tetap nunggu kowe bali
rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nabani hae Mas Imin Oh, kula mau mewakili juragan PP Kerja oke. tapi mengke sing nyawer tetep PP Kerja Ala rasa dadak nganggo sawer-saweran. nggih no petani mboten sah monggo yo Wadene kok enek ya karepmu. yo to Aja sembalang wong yo bagus tresno iki ora bakal ayo ora suwe aku bali iso suman Tasih sinarengan muda laras live streaming video syuting apa mau? Rob Nin mereke Mergo Mulya. suwe suwe lawase kowe lunga Lagi to. pamit karo aku yo wong ayu babu Mas Harto. Pak Bayan. aku susah Mas Mulyanto. mung kangen siramu. Kedit gede masuk ring masuk imen linggis mas. Katresnanku ora beda rasane ngatiku awak lungkrah gak iso turu wewayanganmu reridu Mas David atiku. Indra Saputra Rina wengi tak anti-anti aku tetap nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani bayane nek mulih bayane kroyo nek mulih laporan karo bose engko bengi kon nggawa sing akeh. Mbah kita birung teok Bali isin aku. Nggone Cina rodok selamat mergane lewat jek bulan 8 tak kira nek sasi iki ra iso mbales mendem aku. Ngono. yo Gawake es kristal rong karung. Ora bakal ayo ora suwe aku bali iso sumandhe ana ning sisihmu Geser MC ning dini kanggo kayu kok ora digowo. Kayu obong dia. Lho Mas, Pak Sarmento ya. iya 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 Kalung putih
nggo mandek Siti. Iya no Mas. Kalengmu putih apa sing nggonku kae iki ya? Iya Mas, tak simpen teko saiki lho. Pokoknya ra sampean ora aku. Yo. Aku ra bakal ngoncati ana kene aku tansah nganteni. Ngenteni bulan dadari wanci paklong saling sirewengi. Mbak Sri. Liontine malang godo ewaru tondo taline janjiku uga tondo ketaline najan mung sak merah amuga bisa atiku kepranan marang sumpah lan janjimu arep urip karo aku. Matur Mbah nuwun Bapak Simin wedalipun. Muda laras spesial kagem dulur-dulur paguyuban Kebayan sekecamatan Sidoarjo. Mas Lebe Yono Lebe Masuk sumurumi saya waya sore meratan dani ati wis gawe rino wengi mas sing tak pikir mesli bagus nandang uyungku kelayong-layong ati suwung bingung anggonku nembung tresno den sing tak rasa marang kowe kenya maneh. Yen
kelingan pasuryamu cahayu nadyan ado papan lan gunungmu ora bakal iso luntur tresnaku susah kene. Oh iya. Nyedake Mbah Lurah Giyoto. Nggih. Goyang Pak Harno. Dek Angga, Pak Membo, Mas Yus. Iya. Masuk. Sugeng sonten Mbah Lurah. Mugi Mbah Bayan. Betul. Nandang uyungku kelayung-layung ati suwung bingung anggonku nembung tresna tun sing tak rasa marang kowe kenya maneh pasuryamu cahayu nadyan ado papan lan gunungmu ora bakal iso luntur tresnaku Mas Joko. Muda laras. Pilih jengrawuh iki lurahe Prenganom. Iya. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku Doang ayu pepujanku Hati susah
kangen ra bisa mari amung Mbak Atun sing bisa nambani. Lagi jodoh ya Pak nggih, kedek piye kok ketemu wae karo Pak Bayan. Nggih, leres Pak Bayan. Pak Bayan Suwandi. Aja semelang labekus tresna kaniki rabakal layu ora suwe aku bali bisa sumandhing ana ing sisihmu. Iya. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Aduh wong ayu bebujanku ati susah mung kangen sliramu. Rina wangina ati-ati aku tetep nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani. Ora suwe aku bali
kok kesel Dik. Dik Darti, Dik Surono ki wah telung dina telung bengi. Upama cedhak ngono ka bengi teko neh. Pak, mangke dalu kula akhiri nggih. Matuk. Pak Lurah kali Bu Lurah gagah tenan, Mas. Telung dina telung bengi lho, Mas. Blas ora nganggo bubuk. Sesuk gari pijet.
Aku nek mantu kari dhewe esuk 6 dina 7 bengi. Tenane lho, Pak. Sindene songo. Lah nek aku genah. Songo nek ping 2 yuta. Ingon tak kon nggo dhewe. Po tekan no geleng atimu 7 dina 7 bengi. Umpama tak gede Nanging Gusti panganan awake mugi atuh pinayungan mriyang widi. elok obrolan Iya, iya, iya. Kudu laras. Monggo, Pak. yen cinawang ana netra sapa wonge sing nandhang tresno danur kuning lengkung-lengkung Sapa wonge? sapa wonge sing nandhang uyuh Rasa tresno rino wengi nanging aku kapisan Godhong tetes dadi jampi setetes tresno Pak Diyata ati ya Ayo. pamujiku wong ayu Nadian sama itu loh, Pak. nadyan sewindu tresnaku bakal letak Dik Jurono gandeng songo ngono meh giduh lah ya dhuwur 6 ngisor telu Eloke. hitungane piye iki Boten diitung, Pak, mengke langsung dibayar kok. Ditimbang, Pak, mboten sak diitung. padahal aku ndengi wis Nggih. Wer meleset ke ta kowe? tutup ton Tresna iki nadyan aku wong ora Mbah nuwun Terima kasih. Gunda kerja. Ya perkara ora duwe ngati. Nek sing penting dijilang sih. Monggo Mbah Lurah Wonorejo, Mas Sidik Wonorejo sugeng mirsani. Setro. Lurahe Wonorejo Live streaming kang omah. rasa dikirimi ning omah ae. Monggo Pak Harno. nangis adrone atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora
danang. Monggo Pak Harno. Masuk. Taunono widodono tak enteni ing kucuning tresno balung nangka bebasane mung katon katon WA-mu wae hae Ngulon diblebek, ngetan diblebek. Mbah Surono, iki aku tetep turu kene engko bengi bablas ngadeg neh aku. Ya, tenangno pikirmu Mas Dagleng. Dicepaki kasur nang isor teratak neng Pak Lurah, tenang. Oh alah rek ya ora kajen meneh aku rek. Kok ora kajen meneh piye? Aman neng kono malahan piye to? Aku ki urip kepenak ngono sok kapan. Mas Dekleng kok tak golekne sewa neng Palma. Oke, Tenang siap. ya. Siap. Aduh, aduh. Aduh, bahaya loh. Mas Sewa Dagleng. turu lho Rin ya. Oh iya. Aku arep ning Palma karo Tata. Aja lali pawelingku. Oke mandakan janji-janji aku kang setia satu nganti saelingmu.
Ayo dulur wedok, Riri ngadeg. Atiku rumangsa lega dene lakon catur netra lan tanepi dosa satya amung tansah adile duran wis semawang manis aja wis ring dadi usata lara uyang nyedak lungguhmu aja ragu-ragu rasa saka Bandaru. Ayo sing juga aja susukan. Sarangan kariutan muda lah Ras. Atiku rumangsa lega dene paenanda iki wonten pelemahan gemolong netra lan tanepi dosa satya amung tansah dadi duran semawang manis aja wis mring dadi usata lara uyang nyedak lungguhmu aja ragu-ragu Pak Agus iki wonten sembungan Bandaru
muga-muga Bapak Lurah nggih bakdo gadah damel paring sehat. Amin. Sugih duit dohne karo penyakit. Amin. Ewa 3 dina 3 bengi ya Mbak Rini ya. Lah ya. Elok tenan ya Pak. Lah ya paring sehat, dohne penyakit, paring sugih duit. Bar nikahe mesti sugih duit nggih. Amin nggih. Lah dalah. Bener maksudnya nggih. Ya, tutup Mbak Rini ya. Banten kek kangen esemu minangkani Ajeng Sari ing wonten ing Hongkong ing tasih mirsani streaming lumantar kadang-kadang mudhun laras matur nuwun Ajeng Sari sedaya kirimanipun. Matur suwun Mbak Ajeng Sari. Ugi masih wonten ing Gemolong Sultan Miasa. Mangke ugi wonten Mbak Dewi Surya Paloh saking Laladan Karang Pandan Karanganyar. Ayo Kang Mas Jegleng, Padi Setro. Duet wong loro. Perang ngombe ese kok ra gelem duet. Nalikane ku petok sliramu brebes milik rasane angen atiku pengen mangan radoyan mangan pengen ngombe rasane mandek neng dulu Bagito Wah bagus kembang jiwa ragaku ojo gawe bingung rasane atiku godhong telo bisa kena kanggo tambah pagi teracap rasane jero godhong tangismu guyumu lan esemu rina wengi sing tansah anti-anti tak lali-lali malah saya ngelela tak indani among katon ing netra lagi arep sinau aku mbok barke lho. Mbah Gito, Dangkul Mbah Gito. Setelah sore ayo. Mbah Cino nanti Mbah Cino. Oh lah Mbak Gito nih. Mbah Cino rene. Mbak Gito, mangga Mbak Gito. Ya, ya. Nalikane kowe ninggalke aku brebes milih rasane ana batinku pengen mangan rasane rai doyan mangan pengen ngombe rasane mandek neng dulu Wah bagus kembang jiwa
Lah riyen, Pak. Yanto. Yuk. Pak Lurah kula niku, rakyat gila.
kira. Seragetan Keluarga besar Bandung Budaya Reoke Mojorjo Tasih Prastio kadang-kadang Abdi Dalem Pangrawit Udo Laras Careke Endarjo utawi lurahipun saking Gedhong Karanganyar pengusaha Mbak batik netramu Adyo Ketono Binambang Mas David Bapak Lurah Sepuh Pak Sri Dasare Dalange Ageman Simon Pendo Jumah-jumah yo kanggo Dengko une gawe kuciwa terus piye wong ayu doang manis sigarane rasa kang sejati kalbu sanubari sing kemayu sak luprahe wong ngalamun bagus. Dulu cengrawe pun Mas Jarto. Pak Lurah Prengano. Tunduk mentul kang rinenggo sapucuke rekmo selendang kuning sumampir ana ing pundake
Ayo nganggo meletre barang, meletre. Sirane mas pepujane ngati. Ya delok muda laras. Matur nuwun wangsul pengendali wara sawetahipun. Bisa Mas Yuk. Monggo. Urute. Haji pertama muda laras donge wong DKI. Ganton Mas Nolek sing duwe kendhawuh, Mas Nolek, Mas Suwarno Nolek. Mas Kedhi sing duwe kleco krampal, Mas Sarminto duwe cetak krampal. Mas Joko sing duwe Wonotolo gondang. Monggo masuk. Ingin ku menangis saat ku terpaku mengenangkan nasib diri yang tiada arti, tak pernah ku nikmati megahnya dunia, bahkan ku tak pernah tahu cantiknya raut wajahmu. Duhai terlahir ke dunia ini hanya menanggung beban duka dan derita. Pernah ku sesali, namun itu tiada arti. Kini aku sadari semua itu suratan darinya. Tan gantung Bang Marno sing nggo Pak Warak tangen. Tan gantung Siap Mas Ugi Rahayu. Kepringan jenar lagu spesial untuk Anda. Hari-hari berlalu bagai dalam mimpi, seakan ku berjalan di balik awan kelabu. Yang ada hanya hitam, yang ada hanya kelam. Aku melangkah dengan perasaan. Tan ganton kakung kita sing ndek blimbing. Ini aku sadari semua itu suratan darinya. Terlahir ke dunia ini hanya menanggung beban duka dan derita. Pernah ku sesali, namun itu tiada arti. Kini aku sadari semua itu suratan darinya. Kini aku sadari semua itu
Nuwun Mas Simin. Dekleng, duduk. Tasih Prastio kadang-kadang abdi dalam pangrawit kuda laras. Aida. Mas Kedit, Mas Bayan, Mas Joko. Maju Rini. Gaglah endah wanti aun ungohon Aida. Terus ngalamun ungon roh ane embun Jane lok kuda laras ya kegigilan. Topeng langit, topeng langit. Jane lok Rini. Olet Bandung Budaya. Ayo Mas Tolek. ingkang mawe kaya uripe mati Surya Chandra Kartika kaya Mas Karno user, pokoknya Mas Karno gampang kotor user. Saya Oh, asih Wak Rini. Tasih Prastio kadang-kadang abdi dalam pangrawit kuda laras. larane ngariku bareng ngerti atuhe takmu kaya rimarung sing tumancep sakroning atiku. Pak Ida nek joget aja lenggah rene. Mas Kedit, Mas Joko, Mas Guru Parwanto. Sing arep digawe sasi 10 tanggal 5.
Monggo Mas Nolek. Kelenengan ki nek ora Cina joget gak adol. ing atiku. Ayo Cina joget. Ora adol. Cina nek ora joget ora gayeng. Kok adoh yo ngene. Masuk Mas Nolek. Iki Cina melarat dhewe sak Karindenan Surakarta. Aduh. Jroning sopi. Cina melarat dhewe sak Karindenan Surakarta. Tapi gawe dhewe. Amung tansah kadulu wayangan done mas wong ayu. Harap bisa lali saya angkat rejek hati. Manewamu wong manis amung mantel ing sajroning netra. Apa tega sirani mas citra ing janji misahke katresnan jati lamun mangkono piye katresnan Piye katresnan. Oke, Pak Lurah Kliwon saking Sambi Dhuwur sugeng lenggah Pak Lurah. Masuk. Dek jaman perjuangan Suara kelingan.
Mas Bayan Dwi. Soki midhalaken keluarga besar Gudang Mania, Mas Giur, Mbah Lurah Indarjo. Monggo Mas. Jaman perjuangan jur kelingan anak lanang terus biyen tak openi Saiki ono keturutan sing dikandang nate janji ning saiki apa lali gunung tak cadongi seko jagung yen mandung tak silih kabeh gunung Mbak Leni dalam Pak. mengucapkan terima kasih kepada Mas Sugeng Taylor ngerti nek nggone Mbah Lurah Surono duwe gawe aku digeke jas siji. Alhamdulillah. Muga-muga dulur-dulur nek arep pengen gawe jas nggone Mas Sugeng Taylor wonten ing Nyedak Kalang. Kayak bonus siji anyar gris lagi tak nggo. Saya ya Pak Ya. ya. Monggo Pak Resi. Nggih. Syukur bisa gunung desa dadi reja ora ilang jika sali tresno gone padha lara lapor monggo Mbak Rini Lani Tali Tresno tali tresno jroning rasa wes